Ya, selamat sore. Iki ono paket cah. Paket apa iki? Paket ruko. Biasa to. Ape apa? Poso iki nganyari ruko. Wis cah, di unboxing ayo. Tak ketentang kok. Malam nih. Enggak ada. Iya ya, tak. Dia ni siapa? Kan atem dia, Mak. Dia niku. Hari gue nih mamu. Tapi iki ana duit 7.000. Wae ku nyusuk ya 8.000. Lah apa iso malah ngene iki? Mau ki ngene. Mbak wae duit 6.000 ngomong ngono. Ya terus aku duitku 7.000 kan. Lah apa masih tukang aku. Aku malah ingin. Anotasi. Tinggo terus Mas. Kayaknya paket nah iki, paket topo. Paket terus bedino. Iya. Lagi ndek ya sapa? Masa lagi do bengi? Ora gene ndek bengi iki fitnah kowe. Iku Pak Estelar iki. Itu basek kon aku. Aja dia nyari dime, dia nyari terus amat. Najis. Masa. Dewi ya tempatnya keringet lah lobok sing arep. Iki. Oh. Apa ada kan? Ampik lah. Nah, Aku bisa apa dicari foto, Pak? Kau ada foto, Pak? iki lho. Lah apa saya tekan nggih. Iki ngisore ana kok ngene-ngene iki, Cak. Regane ri 100 piro? 126 to piro? Oh, kok. Gimana? Nyari ya. Review. Dari aku apa ya? Gue ngisarane. Wah, udah sombong. Ini gini gel. Wes sayem ngono guys, sayem wes jos lah. Kita sih kirang paket apa ki, Mbah? Terus iki. Tapi upload ngerti. Oke, sekian dan terima kasih.